Kula terangaken nggih tetep. Kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17. Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Anggap rekonsiliasi ben Nabi Adam banget. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato iku nerangno salah Nabi Adam. Iku ora buka wadine bae dhewe to. Dadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga utuh. Lah wong mbah-mbah dhewe kok amen kok critakno apa? Salah. Melan ora ada kualat kok amen critakno apa? Salah. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab Tafsir Tobari niki kula sinaoni amdan boten sahwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tobari dikarang sekitar tahun 290. Mung piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen. Nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tobari. Dados ngeten nggih kula crita niki tak niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Yen sing radi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo rupi yo malaikat, mbok nyek yo kena ora nyek yo kena. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ana kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barane kacau, ora ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit sak pitu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arabe tinin. Ten niku saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah sing kita tempati. Niku ngono tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi badhe diciduk di bekem Jibril dipendet jarene jare bumi a'udzu billahi minka aku manggon bumi dikersakno Allah kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi njupuk aku Jibril balik bareng ditakoki pangeran Jibril aku kok balik niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan lha kula terus rawani nyuwun perlindungan apa jenengan Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasile kowe jupukno tanah. Bumi ya pancet muni a'udzu billahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nak jasadku ora oleh kurangi. Fisikku ora oleh kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Ya ora entuk tanah kel. Ini nyuwun bawur so jenengan kula ya ora wani. Dadi intine malaikat itu kena gertak dengan nyebut asmane Allah. Nah sebenarnya muka nakir kena gertak. Ya aku kaulane Allah nek mbok siksa iku lha tak. Mau tak latih. Mriki ana kitab. Ben duwe nyali, ngadi malaikat beda apa? Lah malaikat krodo kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israil. Kan populer, dalam Israil itu populer. Jupukno tanah Israil ning bumi. Barang bumi muni a'udzu billahi minka jabe bumi aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil lha iku perkara walane malakul maut iku mari perkara tenan dadi Jibril itu digertak Allah wedi Mikail digertak Allah wedi lho bareng malaikat mati digertak bumi a'udzu billahi minka jare malakul maut aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil tetep ae dijupuk lho lah Allah yang menengahe bener loh. Berarti malah ada wong kok ora ono isi, ati goblok-gobloke wong Jibril diutus ya nurut tapi separo kan.
Lho separo to, nurut medun gak kasil go lemar nurut. Nurut napa? Separo. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional, kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Rasional. Kula nate dikandani kiai-kiai kula sanate nganti Rasulullah. Misale sampean ngadepi wong kafir fair. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikna Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu ini ki umur separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafire wong yo biro dadilah iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lane pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi mbek kiai apa wong kafir mbok pateni. Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim entek. Ki pengiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh, kata Jibril itu mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini betika, gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga, makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku Gusti nyuwun bau reksa jenengan, lha kula trawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi muni a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih lho karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Toruben pas melarat dijabut tak akhir. Kok pas mangan, lho mar karang mangan kita patah itu kan itu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati mboten napa Jibril. Ora urusan, akhirnya mboten napa? Ora urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu ora tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Makanya lewat ngaji diki, kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turab niku panitiane malaikat mati. Nganti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Iku sing ngrati masalah. Ngrati nopo masalah. Kulo nyentak niati tobat mbek Nabi Adam, wong kok nyalano sinten Nabi Adam. Ini tanggap sawalan mbek Nabi Adam, bagi sawalan mbek sinten Nabi Adam. Ini penting kula aturaken. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikail. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran raininya. Gini ku bantah ataj'alu fiha mayyusidu biasa. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kula kepanggih, iki kitab niki kula kepanggih. Terus niki kula waca, niki kula tulis teng fotokopi ini. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih teng kopian teng pinggir niku tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikail, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat temuriku boten Jibril, boten sinten Mikail, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala.
Nggih malaikat niki sing kula dedami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki. Wong mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham mungkin. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing samawat. Niki jelas ya takbire alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lagum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan janten tak mangan sayur, mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya agak di gizi, ya mati tenan iso mikir. Kalau karena gizinya pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, gini ku saking nopo lemah. Sebab itu gue sampean alim gue ora kudu iman, nak dialek ambek tanah ku mungkin, dialek ambek watu nggih mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo? Tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani itu juga mesti melibatkan apa? Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah ini punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Gini ku, dia ini orang iso, nah digawe Allah ngene iku ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong, nek ujug-ujug jupuk bumi, tak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug mbok kerok ya beboko mungkar, aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi napa? Belang. Ora aku yo auzubillah, aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani. Lane kula ndoro jengben ketemu malakul tak takok lho iso nekat tetep wani kuwi dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan, bumi terus menengah ya kan? Podo-podo auzubillah. Lah ini penting kalau aturan. Mohon walhasil akhirnya Adam digawe. Bareng digawe. Ya digawe mbek pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 nopo? Lagi dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti dubure. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tep enteng, wong bolong kabeh. Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang nopo. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe orang dicekel manusa jarung tak tahu gabung setan. Mulane setan paling akeh ning BI ngene tukang ngambung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Dari kitab-kitab tasawuf. Bentuk takbir qoti ya ora roh jarene. Jare kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho, Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lampu iso dhisik setan. Bapak ngetoke. Boten iki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ora iso diarani pemikiran, tapi gampang no istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nak manusa sing lemah iku duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wau nggih. Niku rungono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman
lebih lama membaca tasbih kok kon sujud ambek libasarin kholaq otahu min solsolim min hamaim wis sangka lemah bolong mambu gak kanggo dadi wis ketok nek setan kurang ajar tenan wong pangeran ra tau marai dekne sifate turuk sifate lemah tapi dekne bisa sifati min solsolim min hamaim mergo dekne tau jajak bareng tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Nirwana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andikan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama nih teng kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fasiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah, buah-buahane swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal. Manusa iku kesusu. Iblis apa seneng. Wong rong dadi wis bedigasan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi, agar keketok sikilem mati. Lha iku pengen. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengiran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Nah sampe tak kelegut kok ora pas tok dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang menungso dak tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya. Umpama tok ndak terus wis berdigasan kan roh tok stop. Gak ana kemungkinan saling Mustafa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nak nganti tok sikil kan lumayan bisa kita apa? Awak. Ya kita awak. Niki cerita tentang kitab niki nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Dadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk simaril dan terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Wene iki rumono tenan. Iblis tambah pede. Bareng iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril apa Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata roh takdir, gini begini kalau roh takdir. Artinya yakin betul kalau itu dawuh para ulama. Akhirnya malaikat ra iso. Lah di antara nama sing disebut Allah sing diulangno Adam iku mulai hatal qas'a. Jenenge mangkok wae diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur bareng sing film ono. Ono diwarai KPU Mahkamah Konstitusi bareng. Semoga diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener niku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis, satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane diarani balasa ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning gone Quran fa idza hum mublisun. Ablasa yublisu iblis makna napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta ida jadi ublisu, jadi ublisu, mubsilun, itu maknanya apa? Ablas, iblis, itu maknanya apa? Terputus sama. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok itu sing jenenge ketuane iku wae. Disebut bahwa iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mek malaikat itu ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge apa? Iblis. Terputus sangka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbangan. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kula maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan iki nek sing sampean ora pati alim. Ben kepengin alim. Nek wis kadung alim ya ben tambah alim.
Sing ngerti, ora kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena ditakoki pangeran, iku sing liwat gede ning bumi kok. Adam sejawab, niku dinosaurus Gusti. Sing sitoke apa? Gajah. Sing cilik apa? Tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuni bi asma'i haula in kuntum napa? Shodiqin. Saya malaikat itu jenenge apa? Enggak tahu, Gusti. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Itu jenenge apa? Enggak tahu. Jadi sungai ora roh, segara ora roh, iwak teri ora roh. Jenenge apa ora roh? Soale roh kene niku apa jenenge rambut ini? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam enggak layak mimpin kan karena enggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus jarene pangeran, dawuh pangeran ning malaikat. Wong jenenge wae ra ono. Kuwi berarti ora kebutuhane. Ya mboten ngerti, apa meneh mimpin. Wong jenenge ora ora kebutuhane, ora mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sih. Lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine nggih roh polane, roh probleme terus roh napa? Solusi. Lah malaikat itu parah tenan, jenenge wae ora roh. Ya, akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh? Ora roh nek iku wong lanang, butuh rabi, pegatan lan ora bine ora roh. Lah Adam roh, oh niku lanangan, mesti butuh itu. Nah elek untuk elek butuh ya. Ora roh. Kebutuhan apa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah. Wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifah wong piye wong kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin itu mergo ora roh. Agar ora roh iku wis mbok khusyuk sudah langit gak ngalim aja serasa jadi ulama Islam. Ya tak jadi wong saleh, tapi nek ulama wis ora tau ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok pahpok, ora roh ora apa pahpok. Nang kuwi ada misalnya wong saleh puluhan tahun terus pahpok. Dunia iku rusak wis. Perkarane kakean maksiat. Wis iki maksiat yo sopo. Terus rencana rusak bumi wis rencanane pangeran, pancen mbok piye-piye dan rencana akhirnya dirusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lain ulama kan ana maksiat kok tenang-tenang sesuai rencana Tuhan kan apa dirusak. Lah anak soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu wong paling kaya gak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmune akeh bener. Jika Jibril kongkon yang urus separuh. Bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah. Bareng bumi istiadat billah. A'udzu billahi minka digertakne wedi tenan mungkin. Jibril lah ora cukup. Niku nyun baru jenengan. Niku pengapesane kula. Berarti kan nurut separuh ijtihad. Mikael yo nurut separuh ijtihad. Kan masalah Israil itu ora tau ijtihad lho sing ora tau ngaji dulu di mboten nate nopo. Kita akhirnya kasil kan ora tau ijtihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa ora tau ijtihad, mulane kasil terus. Ora tau nopo. Ora tau nopo. Tidak paham gitu terus ngaji ini kalau niati tafarruq nggih dianggap rekonsiliasi ben Nabi sinten Adam. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran faktor ra hormat Nabi sinten Adam. Lan kalau suwun nak sampean cerita eleke Nabi Adam mergo tau dosa iku terusno nganti ditobati pangeran. Summa ditabahu rabbu fataba alaihi wa pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabahu rabbu, orang yang dipilih Allah. Ojo kok cerita Nabi Adam salah terus mandek Nabi Adam gelo. Paham?
Paham ya Nabi Adam nopo? Gelo. Jadi terusno Nabi Adam salah, terus disepuro pangeran diangkat jadi nabi. Kowe nak pidato ada mandek pasalah to. Coba dituntut sinten? Terus kula suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan ra salah paham. Jadi malaikat yang dalam inni ja'ilun fil ardi khalifah boten malaikat Jibril Mikail, boten malaikat napa fis sama. Tapi qabilatun minal jin. Ya, qabilatun apa? Minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mana kalau mana niku? Ya malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali, ono jeneng mergo memang jenenge. Ono jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kasus manusia darani khalifatu wa semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatu wa fi ardi. Tapi nek sing nakal-nakal, statusnya khalifah napa pecundang? Itu berarti khalifah yang maknanya nopo mesti. Pun kita al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'alna wa hamidina syakirina faridina masrurina. Allahumma bi haqqi na'maika as-sari wa bi haqqi tatabi alaika. Ij'alna ya Allah farihina masrurina muna'amin syahidina li khairat wa bayyina hatta nu'mina bika wa nu'mina bi habibika Muhammad wa nu'mina bi khalilika Ibrahim wa najika Musa sofika wa man asatu khairat bika jibran Allahumma bi jahihi wa bi jahi ulil asmi fi anbiyika wa farriqna ilaika Kurban ya Allah, nakunu ya Allah fi hadhihi dar mimman da'a ilaika wa amila sholihan wa qala innani minal muslimin. Allahumma ja'alna ya Allah hadina muhtadina barina muttaqin ghanimin sa'in min kulli bala'in dunya wa adzabil akhirah bi fadlin minka wa rahmatin. Fa innahu la haula wa la quwwata illa bika ya Allah ya Barru ya Tawwab ya Rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina sallallahu alaihi wa sallam subhanahu wa ta'ala alhamdulillah.